Iku padha kanca kula sing ijtihad, kula di kanca wartawan KR nang ngoten. "Pak Bah, sampean sebagai ulama berani ndak mewajibkan balang jumroh?" Maksudnya lah hajinya kan pakai uang korupsi, padha setane teman-teman. Jadi dia protes ini. Dia kan wartawan, kan sering roh pejabat koruptor itu udah usah balang jumroh lah, Pak Bah. Podo setane ada antem. Mbok yang rukun saja. Podo setane ada apa? Antem-antem. Artinya kalau ruang ijtihad ini dibuka mboten karu-karuan. Iku waktu gale kiai sing ra setuju istighosah jare. Istighosah ora setuju, alasan Pangeran jadi demonstrasi jare. Mergo kelompok banyak mendemo Tuhan. Ya itu kan pikiran-pikiran begitu tuh liar. Artinya kalau tidak ada sawadil a'zam, itu tidak ada mediasi untuk menjaga rangka ibadah. Standarisasi apa? Ibadah. Mulane kula nu matur nuwun sangat kalian NU, kalian Muhammadiyah, kalian Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang mayoritas-mayoritas. Cuma kalau Nahdlatul Wathon di sini tidak mayoritas. Kalau di NTB kan apa? Mayoritas. Yang mayoritas di NTB. Sampai sing dadi gubernur itu putrane Tuan Guru Agung. Gubernur NTB itu Guse. Ketika mayoritas yang NTB kan Nahdlatul apa? Wathon. Sehingga pas pilihan langsung menang. Beliau itu dokter tafsir. Jadi gubernur sing dokter tafsir ya namung putih NTB. Beliau kuliah di Al Azhar jadi MA master, masternya tafsir. Mulai ono pilihan langsung milih wong abahe ke tope mriko. Jadi gubernur ya keluar ngono ya gawa Jalalain. Lho nggih tenan. Lan kula nu umpama rapati kiai, cara mboten gadah istiqomah mulang niku kula badhe teng NTB. Mergi seneng kula, tapi wong kula kiai marang dadi dumatar. Wong kula untuk tugas teng Malaysia itu ya seminggu, teng Mekah ya seminggu. Saya itu tidak berani tugas di luar itu. Misalnya jemben teng Palestina kalau sudah bisa itu paling ya 2 minggu seminggu. Karena kita sudah tidak bisa penelitian kayak zaman riyen. Nah, kiai mari kiai kudu istiqomah, loro kowe dadi kiai napa? Loro. Tapi tak angen-angen wong jaminane swarga nggih tak nikmati mawon. Nggih nek ikhlas kan mlebu napa? Swarga. Sak larang-larange kampus bayar kula paling 10 juta. 10 juta ambek swarga kan larang napa? Swarga. Ngitunge ora kok sak seminaran piro? Sak seminaran paling banter 2 juta. Nek ngaji sampean swarga. Mulane kula nak ngaji. Jadi tak anggap bayarnya larang sampean, napa? Swarga. Lho itu kula jiwai betul. Mulane kula nu ngaji nggih sak wulan pisan mawon, mari kekakean mlebu swarga malah. Malah ruwet, malah pusing, kakean malah no? Pusing. Faham kula cerita nggih mayoritas nih. Lah mayoritas itu diciptakan oleh pemersatu. Ini balik malih. Mayoritas itu bisa lahir kalau ada pemersatu. Yaitu dalam konteks NU Mbah Hasyim Asy'ari, dalam konteks Muhammadiyah Ahmad Dahlan. Pemersatu ini yang nanti menjadi imam kita. Ya, menjadi imam kita. Sebetulnya pemersatu kita kalau induknya ya tentu Kanjeng Nabi. Tapi kita kan tahu itu lewat sanad-sanad itu. Misalnya kayak Sarang, Sarang hubungannya dengan Mbah Hasyim itu dulu Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Su'eb, Mbah Ahmad nanti ngaji Mbah Hasyim. Mungkin hubungannya Pondok Lirboyo Mbah Karim murid Mbah Hasyim. Mbah Hasyim ya kayak Mbah saya itu murid Termas, Termas Mbah Mahfud, Mbah Mahfud muridnya Sayyid Zaini Dahlan, Sayyid Zaini Dahlan nanti Syekh Bakir itu gurunya Mbah Hasyim. Pokoknya mubang-mubang kayak masih satu guru. Kados Pak Hamka itu putrane Haji Rasul, Haji Rasul itu muridnya Mbah Khotib Minangkabau, Pak. Mbah Khotib Minangkabau itu guru-gurunya kita sama sanad kulo, sanad jenengan gitu sinten Mbah Khotib napa? Syekh Khotib napa? Minangkabau. Termasuk Syekh Arsad Mudi Banjar yang di Kalimantan. Sehingga ada standarisasi. Ini pentingnya kelompok besar ini ada standarisasi. Jadi ibadah kan kayak senam tuh, jadi butuh dirijen tuh, butuh nopo instruktur. Kalau udah ada instruktur, lah nak tujuannya seman ben sehat, lah apa mau ngono-ngono tok. Jumping malah cepet sehat. Misalnya udah ada instruktur, orang akan membuat ijtihad sendiri. Misalnya tujuannya senam gini itu tarik nafas, kalau gini supaya mengeluarkan keringat. Jadi sing bedik, ah nak ngono kesuwen. Nganggo model pencak silat, jumping luwih cepet misalnya. Paham ya? Tapi dengan adanya instruktur maka ada standar. Begitu juga ibadah. Ibadah itu harus ada instruktur yaitu imam sholat supaya caranya Nak sholat dewean kan itu sing utange akeh sujude suwi ra barbar. Paham ya? Engko sing lagi seneng salate cepete ora karuan. Nah, nanti kan nggak ada standar. Sebab itu dibutuhkan sholat sunat ben orang bisa mengekspresikan hak masing-masing. Jadi kowe sholat tahajud oleh sujud cek suwi, cek ngadeg napa? Suwi, udah ada standarnya karena pribadi. Tapi kalau masal harus ngikutin apa? Standar. Wong kula nu nak sholat tahajud itu jarang kula sendakep. Pancen nak ulama-ulama dulu itu janggal dengan sendakep. Selain kok wong kanyeben juga gak jelas hadisnya. Gak jelas apa? Hadisnya. Lah, sampean nak wong teng riwayat itu mau فوضع وقبض يده اليسرى بيده اليمنى ووضع تحت صدره. Wae teng riwayat itu Kanjeng Nabi nyekel tangane tengen ning tangan kiwa. ووضع تحت napa? صدره. Pokoke redaksine hadis. تحت صدره nak kiai wis rada males iku mengisore kenemenen, gak wong laya-laya. Kaya wong ngontrol perusahaan. Kan wonten kok sing salate ngeten-ngeten tok. Santai. Kaya wong ngontrol apa? Perusahaan. Kaya mandor. Wono sing wong saking bingunge mbok saking disipline oleh sendakep nganti dituware. Nganti wong kanjeben kan gak ada standarnya. Tapi dengan adanya NU, Muhammadiyah yang sholat di masjid-masjid, maka standar itu kita temukan. Rata-rata nggih ngeten standar. Ya miring-miringnya ngeten, pokoknya orang aneh nemen. Coba kaman di Turki, di Pakistan, sama delok TV sholat tak ngeten, koyo wong napa, bah? Baris. Lah, ini penting kula aturaken. Dan ini bisa ditemukan, apa, standar ini bisa terjadi karena ada pemersatu. Itu dalam konteks NU misalnya dimulai Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari dulu di Mekah itu mondoknya bareng kalian Mbah Muhaimin. Mbah Muhaimin itu adiknya Mbah Dawi Lasem. Nah, dulu ketika itu bikin Samrotur Raudhah, terus akhirnya jadi cikal bakal napa, Nahdlatul napa, Ulama. Sama gurunya Mbah Hasyim dengan Mbah Ahmad Dahlan itu sama. Sehingga kemiripan-kemiripan ibadah secara umum ya sama. Kayak bentuk sholatnya sama. Nah, sampean tangklet ini berkah sekali bagi umat Islam Indonesia. Mergo sampean nek wis penelitian teng Baros, teng Kalimantan, kathah jamaah sing carane salat, misalnya sampean delok jamaah Nazir ning Metro TV, salate kan napa? Waneh. Engko kelompok lain ya waneh. Apalagi kalau sampean ke Baros. Baros itu menurut segi sejarah niku muridnya Sayyidina Ali. Jadi Indonesia pancen unik. Ambek Mekah numpak pesawatnya 9 jam 20 menit. Ing Surabaya itu 9 jam itu. Ewa semono sejarah itu mencatat ono Islam di Indonesia itu abad 7. Abad 7 itu bareng abad sahabat. Bahkan abad Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi itu menurut catatan Masehi itu sekitar 572, 575. Untuk wahyu 610 nggih. Tahun Masehi ini untuk wahyu pinten? 600 pinten? 10. Itu kan berarti sudah abad pinten tuh? 7. Lho nggih to nggih, wong sakniki niku, Mbah, nggih tahun 1430. Berarti 1400 tahun. Tahun Masehi pun tahun 2000, berarti selisih 600 tahun. Nggih to nggih, tahun Hijriah samangke kan 1403 dasa. Anggap aja 1400. Masehi pun pinten kalih ewu. Berarti selisih pinten, 600 tahun. Wah, tepatnya Nabi niku lahir itu sekitar 572-an nggih. Terus untuk wahyu itu 610. Lah, niku Islam sing Indonesia sing ditulis Ibnu Batuta itu ada Islam itu era sahabat. Makanya banyak yang meyakini ziarah teng pundi, Mbah, Panjalu, Mbah, sing jare syariate napa? Pundi? Si Panjalu niku kathah sing meyakini murid sinten, Sayyidina Ali. Lah, niku nak teng Baros Syekh Yusuf iku malah diyakini menangi Nabi zaman sholat mau telung rakaat napa patang sholatan. Jadi orang menangi sholat limang waktu dan lah wong kono iku kedurunge sholat dinasah limang waktu sanut bae iku. Dadi nganti saiki nak sholat iku ora limang waktu. Piye? Jadi malah menangi Nabi. Wong ayat apa jenenge, artifak sejarah sing ditulis ayat maki sedanten iku maki sing tuwek, maki awal. Makiyah sing napa? Awal, mboten makiyah sing dekati hijrah. Lan cara kula rapati ngiyai ini seneng, kula kan sering dijadikan narasumber pakar-pakar sejarah, kula sering. Tapi kelemahan kula nu sitok, angger Pak Bak punya waktu kapan untuk penelitian? Wah, aku kiai ra waktu. Dhisik zamane Yogya di waktu. Saiki wis napa? Nyai wis kudu thenguk-thenguk. Nyai wis kudu thenguk-thenguk. Jadi sekolah nyai mboten main-main, berjuang tenan, ngawur sampai dosa, sampai ra pati hormat asline dosa. Cuma untungnya kula ra pati seneng dihormati, tapi ra sida dosa. Niku masuk akal. Artinya masuk akal itu begini, ke. Kalau menurut catatan sejarah, ke. Dulu ketika Ali dengan Muawiyah perang itu kan banyak sahabat sing ora derek-derek, netral. Itu rata-rata minggat ke Cina. Ke Cina atau Selat Malaka, terdampar dugi Aceh. Makanya era Ali Muawiyah itu terbesar, banyak migrasi napa sahabat. Makanya masjid-masjid di Cina kemarin di King King itu masjidnya umurnya 1300 tahun. Itu pas periode bareng-barengnya panas-panasnya Ali mbek sinten? Muawiyah. Tapi barokah. Semolane ora ana barokah kaya wong ikhlas. Pas tukaran ae barokah. Gara-gara Ali bin Muawiyah tukaran, itu sahabat bertebaran di mana-mana. Akhirnya Islam ya ada di mana-mana. Pondok ora tukaran itu dosa. Pondok nak ora tukaran mau sak induk ora mekar. Gara-gara mutung gawe pondok, mutung gawe pondok, akhirnya pondok pirang pirang-pirang. Ngono wong malah komentar, "Kiai Gus-gus kok tukaran, apik tukaran pancen." Malah menyebar Islam kemana? Lho, sampean ana barokah NU, barokah tukaran. Cara sejarah, Mbah Hasyim Asy'ari itu turunane saka Purwodadi mriki, daerah Ngroto nggih. Mbah Asy'ari daerah putih. Iku golongannya dinasti Pangeran Benowo, Pak. Pangeran apa? Benowo. Dulu Pangeran Benowo itu termasuk pangeran sing balelo mbek kerajaan. Mergo dekne luwih seneng syariat. Sementara keraton ilmune kejawen. Gara-gara berontak dekne metu dadi kiai, terus nurunno Mbah Hasyim Asy'ari. Podo Diponegoro ya termasuk pangeran sing berontak kerajaan karena kerajaan dianggap problem mutung. Paham ya? Penting ya, asal konsisten. Lo mantu ra nang mutung malah mertua terus. Berhubung mutung cepat mandiri. Paham ya? Mana aja geman nyesali sunnatullah, aja geman. Nek saya sampean sami saya ngaku mutung gak apa-apa, nandingi nyai mboten napa-napa, mutung. Tapi fair loh ya. Nggak mutung ora dadi apa-apa. Ini pun wis titahe Pangeran. Ketika Nabi Adam diusir ke swarga, Pangeran pun dawaken ba'dukum li ba'din aduwwun. Antar anak Adam lan anak Adam musuhi setan, antar mereka saling gak cocok. Kowe ora usah mungkiri, kowe saiki ora usah ngeluh. Saiki kiai mari ora sepakat, akhirnya PKB kalah, PKNU kalah, mari kiai ra seragam. Nak seragam malah melanggar sunnah tuwa. Kula sering disowani kiai kiai. Gus, Gus, angger tak takoki muni golput netral, kaku ati. Mbok jenengan pase partai opo? Jadi tak jawab. Lah ya PKNU wis akeh, PKB yo akeh, P3 yo akeh. Golput kan ora ono partaine. Jadi partai iku partai golput. Tapi golput cara MUI kan haram. Ya fatwane MUI kan berlaku kanggo wong awam, padha ulama gak berlaku. Ulama jadi fatwane ya. Nggih guyon maksudnya guyon. Kayak kula lagi milih nggih ben nggih milih. Nek kepengin nek mboten nggih mboten, nggih biasa mawon. Paham ya? Jadi tukaran itu penting. Asal tukaran ini jangan saling bunuh kayak kasusnya Qabil mbek napa? Habil. Kalau tukaran menyangkut manhaj, menyangkut metode niku kabeh nabi mon tukaran. Wong ngendikane ulama-ulama ahli tafsir, kena apa ning Isra Mi'raj kok Nabi Nuh ora ana. Nabi Ulul Azmi iku teng ngene langit sing ora ketemu Nabi sinten? Nuh. Mergo Kanjeng Nabi rapati cocok sampai metodene Nabi napa? Nuh. Lene ora cocok sampai metode sing ditempuh Nabi napa? Nuh. Ngene ku rabbi la tazar alal ardi minal kafirina napa? Dayar. Ini ora cocok. Wong Nabi nganggo metode wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Niku kathah ulama sing wani ngendikan ngoten, mergo rapati napa? Cocok. Lah barokah salat nganti limang wektu rak barokah wong brengkel, barokah ora cocok. Wong Nabi Ibrahim nabi apian. Apian yo resiko elek. Nabi Ibrahim kan teng langit 6 karena nabi papan atas, dia di fisama isa di sah. Nabi Musa fisama isa lisa. Berarti ketika Nabi turun saking Sidratil Muntaha, pertama ketemu Nabi sinten? Nabi Ibrahim kan anak manis. Anak napa? Manis. Ana apa, Mat? Niku. Anak ngundang kan bapak. Manjen Nabi Muhammad turunane sinten? Nabi Ibrahim. Dikan salat 50 wekdal. Ya, Nabi Ibrahim yang meneng ae. Salat wae apik, ben kono salat anak putuku ben kono. Ketemu Nabi Musa berangkat. Apa, Mat? Muga-muga tok langit untuk ana apa, Pak? Jawab Nabi Muhammad, kowe ku kon salat 50. Oh, Nabi Musa langsung komplit, alamat. Umatku gagah-gagah ra kuat. Apa meneh umatem cilik cilik. Lho, hadisnya persis ngoten niku. Umatku gagah-gagah ra kuat. Apa meneh umatem cilik-cilik. Wis فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. Balik njuk kok dispensasi, njuk napa? Kompensasi, njuk kekurangan. Balik, Pangeran takok, ana apa, Mat? Niku kira-kira mboten kuat. Sudah, Gusti. Terus kok wong nyang-nyangan. Nyudane iku lima tok. Ya Mat, papat lima. Nah, Nabi Muhammad ya wong apik. Ibrahim meneng ae Musa. Piro, Mat? Disuda piro? Lima. Wah, dijak ra kuat. Balik. Niku mau disuda lima lima, 50 tuh mau disuda napa? Iku barokahe brengkel. Barokahe beda. Bahasa kasare barokahe tukaran. Jadi Nabi sendiri itu secara manhaj itu ya beda. Tapi itu tidak apa-apa, jadi berkah. Sholat nganti lima waktu barokahe wong brengkel iku sinten? Nabi Musa. Penting brengkel kenapa? Penting. Lho nggih, kados ulama nggih, ada ulama anak manis, wonten ulama sing kaya kula, kritis, cangkem elek, tapi nggih berkah. Umpamane kula riyen pas ngalim sering tawasul mbek Nabi Musa. Jadi ya rada dadi brengkele brengkel berkah. Mau Nabi Musa saurip-uripe mbek Pangeran protes terus, tapi itu menjadi berkah. Karena itu bentuk kemanjaannya Nabi Musa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oh, nemen Nabi Musa, urusan apa mawon. Pangeran diulang biasa Nabi Musa. Piyambake niku nate dikandani Pangeran. Sa, mulane nak brengkel ya kudu imam, jadi Nabi Musa ngoten. Nah, kita kowe nak diwatak brengkel gitu napa? Sanad. Ngene sinten? Nabi Musa. Nak sahabat nggih Sayyidina Ali niku. Mau Ali sak urip-uripe nggih brengkel, Kanjeng Nabi nggih napa? Brengkel. Bantah nggih biasa. Tapi itu tadi dalam konteks kebaikan. Loh, Nabi kan kadang punya konsep yang sahabat juga ada setuju. Misalnya perang Khandaq. Karena jumlahnya orang kafir jauh lebih banyak, kersane Nabi sembuh Pangeran. Kita tunggu di Madinah. Karuane nak perang ya perang. Terus sahabat do protes, "Ya Rasulullah, إذن يقتلون نساءنا وذرارينا." Kalau sampai kita diam di Madinah dan kita kalah, anak-anak kita akan terbunuh, istri-istri kita juga akan terbunuh. Coba hadang mereka di luar kota. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kita bisa melarikan diri dan nanti meneruskan generasi Islam. Akhirnya Nabi menerima. Sehingga perang Khandaq itu jauh di luar Medina. Setelah keluar dari Madinah sama Nabi susun, kita bikin strategi supaya musuh tidak bisa masuk. Akhirnya damel apa? Khandaq. Itu juga ada debat kusir dulu, biasa sahabat dengan Nabi debat kusir gitu. Tapi sama-sama ikhlas, jadi orang mutung pleng ngono. Sama seperti perangnya Ali dengan Muawiyah itu sama-sama ikhlas mencari format terbaik untuk mengatur sistem kenegaraan. Itu wajar. Misalnya cara pandang Gus Dur terhadap demokrasi, untungnya apa bagi Islam. Terus pandangannya Habib Husain Al Habsyi, FPI mesti beda, tapi itu baik bagi kita. Kira usah fanatik FPI, fanatik Gus Dur, fanatik Al Habsyi, tidak usah. Di fanatik kalian Quran mawon, itu kan bagian dari ijtihad. Paham ya? Terus disebut Quran يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Terus imam-imam ini kita temukan secara sanad. Nggih, kados sanate kita secara kitab nggih dugi Mbah Mahfud At-Turmusi, Sayyid Bakar Zani Sato, dugi Sayyid sinten Zaini Dahlan, terus sampai ke Imam Muslim. Angger ke Imam Muslim atau Imam Bukhari dugi Kanjeng Nabi. Misal Imam Malik, biasanya sanate Imam Malik عن Malik عن Nafi', terus saking Ibnu Umar, Ibnu Umar عن Rasulillah. Ke Malik itu tabi'in tabi'in. Abu Hanifah sebagian riwayat malah tabi'in. Jadi sebagian riwayat nerangkan Abu Hanifah itu menangi 500 sahabat. Binten? 500 sahabat. Mungkin toh nggih. Ya mboten mungkin sebuti. Kados Imam Syafi'i itu lahirnya 1150 Hijriah. Nggih, Imam Syafi'i lahirnya pinten? Tahun 150 Hijriah. Kapundhute 204 napa? Iya. Wong umure 150 kan gak mungkin. Sebab itu menurut riwayat gak mungkin Imam Syafi'i menangi sahabat. Mereka sausai ditinggal Kanjeng Nabi kan gak mungkin ana sahabat umur 150 tahun. Nggih to nggih. Kanjeng Nabi wafat itu sahabat paling cilik mawon umure pun 12 tahun. Sahabat paling cilik zaman itu namanya nak mboten tepat Amr bin Tufail. Sahabat terkecil sinten? Amr bin Tufail. Lah, anak sahabat sing kaya Abu Bakar, Umar kan malah umure banding kalian sinten, Kanjeng. Rata-rata mereka wafat kan setelah 2 tahun, 3 tahun sangka wafatnya sinten? Kanjeng Nabi nggih to. Kalau Kanjeng Nabi kan sak pantaran to, kados sinten? Abu Bakar, Umar kan sak menapa? Sak pantaran. Berarti kalau lah, tapi kalau Abu Hanifah lahirnya tahun 80-an, 80 Hijriah, itu masih mungkin ada sahabat hidup. Masih mungkin, tapi ya sudah kecil sekali, kemungkinan itu kecil. Kalaupun menangi sahabat sing zaman Nabi itu cah cilik. Paham ya? Sahabat zaman Nabi cah cilik, tentu tuwek menangi Abu Hanifah. Ya kados kula ngeten nggih. Muridé Mbah Mun sing angkatan pertama. Niku kan saiki dadi kiai, duwe putu. Angkatan kedua kados kula, duwe anak, rong duwe putu. Tapi saiki jek ana murid Mbah Mun sing cuwilik-cilik. Ya murid, tapi rapati paham. Umur 12 tahun ngaji Mbah Mun kan ora paham. Artinya misalnya nanti Mbah Mun itu tidak ada, anak-anak yang umur 12 tahun ini kan awet tuh. Paham ya? Tapi dia tidak menguasai riwayat tentang beliau karena tidak paham. Tidak paham. Makanya Abu Hanifah sampai Kanjeng Nabi juga lewat sahabat, dari sahabat ke sahabat, itu sahabat junior yang tahu Nabi lewat sahabat senior. Makanya sanad itu bisa sahabiyun an sahabi, sahabat junior sing gak menangi detail Kanjeng Nabi dari sahabat senior sing nderekno sinten? Kanjeng Nabi. Lah, sanad-sanad ini penting untuk menjaga orisinilitas Islam. Orisinile napa Islam. Misalnya ngeten nih, contoh paling gampang. Wiridan ora apik-apike perkara. Jagongan ning masjid ya apik-apike perkara. Tapi tidak bisa sampean gebyau ya apik-apike wong sing wiridan ning masjid. Kenapa kita bilang begitu? Karena ada sanad. Sanad kita ngeten misalnya, Kanjeng Nabi suatu saat jagongan teng masjid. Kalian sahabat-sahabat ngenteni waktu duha, pokoknya jagongan. Bakdo niku wonten cah pemuda gagah. Nggawa pacul, cara teng mriki beto pacul ape kerja. Jare santri-santri ashabis sufah. Bocah gagahe ngono em uripe dientekno nggo. Mbok ning masjid ngaji ra apik. Kenapa mbok ning masjid ngaji ra napa? Kanjeng Nabi ngendikan, kowe aja ngomong ngono. Iso wae dekne kerja demi wong tuane ning omah utawa demi anak bojone ning omah. Iku ya bagian saka syariat Islam. Akhirnya tenan, cah nom diceluk, jebule kerja begitu demi anaknya, demi istrinya. Akhirnya lahir satu faham dan kita yakini ibadah itikaf ya ibadah, golek nafkah gini apa? Ibadah, kerja gini apa? Ibadah. Karena kita punya sanad. Sanad cara pandang Nabi terhadap bentuk-bentuk apa? Ibadah. Andai kan tidak punya sanad ini, tentu kita akan terjebak sing darani ibadah ya itikaf. Deres gitu. Paham ya? Ini pentingnya apa? Sanad. Mana nak ngaji kudu mbek wong alim sing sanade akeh, sing wis bulet kemana, sing wis sehingga variasi Islamu pirang napa? Pirang-pirang. Lah, nek rapati ngalim ora sitok. Paham ya? Sama seperti ada riwayat wong melarat sowan Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, tiang-tiang sugih niku saged ngibadah. Wis ibadah iso sedekah. Lah, kula napa ya Rasulullah?" Terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Kowe kepengin iso sedekah kaya wong sugih?" Terus Nabi dawuh, "Inna bi kulli tasbihatin sedaqatan wa kulli tahmidatin sedaqatan." Sampai Nabi dawuh, "Wa fi buthi ahadikum sedaqatan." Kowe ngumpuli bojomu ya sedekah. Sampai sahabat protes, "Aya'ti ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun?" Mosok tiang nekani syahwat gadagan? Jare Nabi, "Alaisa law wada'aha fi haramin akana alaihi wizrun?" Kalau dia salah sasaran kan malah tuh dosa. Akhirnya dari riwayat ini kita tahu bahwa ibadah itu dimulai dari yang kayak baca tasbih, baca tahmid, bahkan ngumpuli bojo dianggap ibadah. Bandingannya timbang lonte. Sampai Nabi ngendikan, "Wa hatta ma tas'ala fi fimroatika." Kowe kerja kemudian iso nafakoi bojo. Iku nggih sedekah. Paham ya? Lewat ayat niki, yauma nad'u kulla unasim bi imamihim, kita kudu ngaji sing gurune iku bersanad. Aja kaya aliran-aliran sakniki, anggur gurune jare kok gua iki entuk wangsit bar. Menika alam kersane didongani Pak Sakur ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ya. Dumateng beliau Mbah Syakur dipun suwun barokah doa. Rabbana ahli ridho ilah. Abi syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.